Halo sayang, Apa? aku lo pengen jalan-jalan. Neng dia penake. Lah sing apa nu pengene sampean? Aku pengen jalan-jalan sing tenang ngono. Neng dia. Oh, nak sing tenang iki sing gak enek sampeane. Sampean sadar gak to? Nek enek sampeane urip dadi ra tenang, kok iso to sampean betah ambek sampean iki? Nyawane sampean lho kok iso netep ning kono iki piye total gatel. Sabar, Kok aja sabar. guyu aku ngomong tenanan. Sak tenang-tenange gunung Aku pangguk wong semedi, nek enek sampean wong-wong gagal semedi ning kono ra sida oleh ilmu, ra sida oleh ya wes. kesaktian. Kok iso ya Iya sampean iya. diciptakno ki, Kene gak sida jalan-jalan, aku mau jalan-jalan sing enek sampeane. Aku tenanan kok iso guyu aku ning kene. Kok Ya Allah kok dilampiaskan kabeh emosine. Aku lo pengen jalan-jalan tak sing tenang. eh wis dihindari kaya ndek mang sek ngeyel lae golek pangguk tenang ngono. Ah aku roh khususon nganggo sampean sing tenang ning ndi. Tapi sampean budal Nendi. dhewe aja mbek aku. Ma, nendi no? Akhirat.